enggak ini? Yel-yel apa yel-yel? Apa? Kalau enggak ada kata-kata untuk hari ini. Kata-kata hari ini belum sarapan. Oh, belum sarapan. Iya. Habis ini sarapan, nggih. Ini lemas. Habis ini sarapan. Kang milaku kirep nyupengi Padusuna ingkang lumampah ing ngayun dhateng sanes pametri budaya buddha minangkane wujud tetungga mring Gusti Kang Mahanasa murid lampah nyorawuh warga masyarakat Dusun Jero tansah widodo lestari sabetacun ingkang ngayu tapi wis tinggal sapa manggala minangkani murwakani lampah peparing tadi coro matur pangandikan Dadah. Panas. Silo mas, silo banget. Monggo. Mangga Bu. Nuwun sewu nggih. Mangga Bu. Pun Mas maksudnya jare. Sampun. Pun ketinggal sedanten iki. Apa? Oke. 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 Ini ke Mas. Oke. Ya, boleh. Numpang. Panas iki nggih. Ini numpak jaran. Oh nggih, jaran napa niku? Jaran kepang. Oh, jaran nggih, Pak. Nggih, mantap, monggo, semangat. Ini Mas. Nggih. Panas ya, Mas? Masih mundur nang kono kayak monggo. Buat langsung. Ya mana ya? Wes duwe dokumentasi nih. Oh. Musuh sing tata. Tata musuh kowe. Oke. Ingkung ayam. Nggih. Ini golong giling. Nah. Mari iki. Oh iya. Bucu. Oh, bucu. Kuning. Ya, bucu kuning. Oke. Wah, rakan nih komplitnya ini. Udah ready. Siap. Kacang-kacangan ready. Oke. Jelas. Nggih, monggo. Nggih. Bukan apa sih anane ya. minangka gambarane sabdan papan tanpa wawasan Enggak. Oke. Semangat. Halo. Tapi kita
Kanthi tansah nuwun kawelasan dumateng Gusti Kang Bayaran tiyang solas kang solas dadi prasa asor kembang manah ning sakro ingin dapasaken ayo wonten ing jurang jero ingkang tansah kemah asor manah ring Amit, misi. Halo. Jangan bikin. Pak yang ini. Jangan lagi. Apa kita? Mau dingin bina OTB. Intine tok e. Yo ora nang. Intine tok. Ai cây cắn à? Anggi. Halo. Masih cantik. Yeah. Halo. Halo. Ini masa diteong Pak. Itu masuk si jiwe. Oh ya berarti ono jadi kim saking gonyong. Kamu. Milu, suwun, go. Ya, insyaallah. Manuk kok. Penting ku beli biji siku Pak. Yo. Karo nyong kita. Aman sih. Bro, bisi cilik mati, Bro. Ngetan. Lepas angin nih. Halo. Oke. Thank you. Ya, oke. Selamat. Mana yang selamat mana? Selamat. Sehat waras selamat. Amin. Halal.
Oke. Nggih. Sukses selalu. Nggih, amin, nggih. Nggih. RT pinten iki? Ngomong. RT 9, oh nggih. Mantap, iya, nggih. Oh, nggih. Ini dari RT 5. Sampun ketinggal sedanten. Nggih. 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 RT 5. RT 5, oke. Mantap, nggih. Semangat. Semangat RT 5 weh. Nggih. Ada yel enggak ini? Ada yel enggak ini? Yel-yel apa yel-yel? Apa? Kalau enggak ada kata-kata untuk hari ini. Kata-kata hari ini belum sarapan. Oh, belum sarapan. Iya. Habis ini sarapan, nggih. Ini lemas. Habis ini sarapan. Nggih. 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 Ya. Pak. santai. Ini RT siapa ini? Bapak siapa ini? Oh, Purnomo, nggih. RT 7 ya. Nggih. Semangat, mantap nggih. Sehat, waras selamat. Amin. Halo. Keringetan. Panas. Panas. Halo. RT 7 niki. Nggih. Nggih, siap. Oh, RT 11. Nggih. Semangat ya untuk RT 11 ya. Semoga semakin maju. Oke, amin. Halo. Ada kata-kata enggak untuk hari ini nih? Panas sekali. Oh, panas sekali. Lapar enggak ini? Lapar ya. Habis ini makan bareng-bareng. Oke. Oke, makasih. Oke. Oke, luar biasa nih. Nih. Tolong. Ini Ibu Bos nih. Oh, kau isi. Oh, ini terakhir ya? Oh, terakhir. Oke. Nah, acara ini untuk Jurang Jero ini acara dalam rangka apa, Pak? Dalam rangka kirab budaya untuk apa ya? Merti dusun. Merti dusun. Oke. Setiap tahun Sekali. Oke. Ini biasanya diikuti oleh semua warga Jurang Jero ya, Pak? Oh iya, diikuti semua warga. Oke, berapa RT Pak ada di Jurang Jero itu? Ada 10 RT. Oh, 10 RT. Wah, banyak juga ya, Pak ya? Banyak, Pak. Ini berarti setelah ini itu acara di sana seperti apa, Pak? Ya di sana itu acaranya ya budaya itu ya, Mas. Ya. Oh ya. Untuk kedepannya, Pak, kata-kata untuk kedepannya untuk Jurang Jero menurut Bapak seperti apa? Ya semoga aman-aman saja ya, Pak ya kedepannya. Kedepannya itu dari ya yang jelas dari diberi keamanan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Lebih maju lagi nggih, Pak, Jurang Jero, Pak, nggih. Amin. Nggih, terima kasih, Pak. Oke. Nggih.
Songawete samita pete Songawete samita pete Amerikson kita pun ada menjadi royong kita pun ada menjadi royong menjadi royong jemada tulung kita bela ilaman bisa bela ilaman
semadi pinangkani wujud katentremaning desa warga masyarakat dusun Jurang Jero ugi saged ngurmataken panjenengan mliginipun untuk warga masyarakat dusun Jurang Jero sakubenge.
Ireng-ireng ana lutut ana gedhek ditaleni lagi mboten ditinggal andruk bareng wis mangke tiba Murat wangi lir Banjaran Sari murat wangi lir Banjaran Sari tentang kembang taman menyebut lagi kekalan Allah beri koyoknya kita berenang asmara agar kami lewangi tresno aku berasa arung-arung bulan wangi Banjaran Sari Banjaran Sari Banjaran Sari Banjaran Sari
Singkari Cokotoyo Singkari Cokotoyo Singkari Cokotoyo Singkari di Cokotoyo. Giaran Beksan Surom wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera, salut. Wonten pangarsanipun para penembahan para pepunden ingkang sampun sumare wonten ing Candhi Buddha niki meninjih panjenenganipun Simbah Kyai Candiasan Rokorayi lan ugi panjenenganipun Simbah Rantang Sari Rokorayi dalah sak pendharaipun linangkung wonten pangarsanipun para pindang para pincang kecamatan kabupaten ingkang sampun akersa anyung kuyung wontenipun kirab budaya inggih punika aksum bekti dhateng sedaya para pepunden ingkang bubak senggali wonten ing Jurandra niki ingkang satuhu bagya mulya. Sedaya para padang warga masyarakat dusun Jurandra kakung mewah mutri jalur estri anen sepuh ingkang kawula tresnani lan kawula mulyani. Linanggung rumiyin kawula tansah ngunjuhaken raos bingah dalapan nyusun syukur wonten adula dalem Gusti ingkang rupaing dumadi bilih wonten ing wekdal sapunika warga kawula kinarya angaturaken inggih punika angsung bekti ingkang arupi inggih punika merdi dusun. Kanthi menika kula ngaturi kekancingan katur sedaya warga masyarakat kanthi merdi dusun panjenengan manembah dhateng ingkang bubak senggani wonten ing dusun Jurandra mriki minggahipun dhateng ngersanipun Gusti ingkang murpaing dumadi. Pramila kanthi kikanjenganipun panjenengan sedaya sepuh mawi nem monggo tansah dipun anget-anget menika sampun dados adat istiadat dhateng sedaya warga masyarakat dusun Jurandra boten saged dipun owahi mawi mergi menapa mawon. Pramila monggo sedaya warga tansah dipun penggalih kanthi ing penggalih ing sakawit panjenengan atur sungkem pangabekti dhateng para pepunden menika salah satunggalipun panjenengan anguri-uri dhateng sedaya para tetilaran leluhur kita ingkang sampun angruweni lampah. Para rawuh, para pilenggah sedaya namung mekaten kula namung kintu sumangga panjenengan tansah dipun enget-enget wontenanipun dados dusun Jurandra mriki awit sedaya ingkang wonten ingkang bubak senggeni ugi wonten ingkang angruweni lampah boten saged saged wonten ing Jurandra langsung wonten marga kakang pramila kula suwun sanget kanthi adat istiadat ngeten iki
wonten garu wonten luku menapa mawon wonten angin menapa mawon wonten banjir menapa mawon kula suwun dipertahanke nggih dipertahanke boten sanggugu dhateng tiyang ingkang sumedya ngadu domba dhateng kula lan panjenengan sedaya awit wonten punden wonten dusun Jurandera nggih wonten ingkang pertama angambeni wonten ingkang pertama ingkang bubak wonten ing Jurandera niki maka mawon saking kawula mbok pilih minangka kanthi kanjenganipun kula panjenengan sedaya mugi-mugi tansah pikantuk rindoing Gusti pikantuk pangayomanipun ingkang bubak senjani wonten ing Jurandera niki kanthi mekaten kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santi. Mekaten